coba ndelok isin, ndelok isin. Gacor ya. Gacor ya. Iya, ndelok isin, ndelok isin, ndelok isin. Bocah pentol telah dikenai pembatasan usia, matane pembatasan usia. Bocah pentol balas mbak aku so udah gini-gini goblok. Makane kon aja ngawur, Dim. Ora aku pep sumpah bocah. Mari aku wedi karo kowe iki ngono kuwi. Ora. Ora. Aku menang saiki wis, ayo. Gak ono iki si jingga sapa? Gak enek. Sik. Iki anu. Sik. Padahal kabeh undanganku wis, San. Dan gue, gue. Eh, tinju ayo. Yo ngawur to. Ngawur modele, ngawur kowe raine iki. Ketagihan aku, Pak. Ayo. Aku kowe rindu jep-jepanku to. Wong kowe tak anteme mlayu ae nuk raimu no. Mikir aku kebutuhan TikTokmu toh, makanya aku melayu mbok kongkon ngono. Iya toh. Ora enek settingan melayu kok enek. Jadi pasukan cilik ini mohon maaf ya, Pak, ketuamu ini kemarin itu menyuruh saya, Pak Mas kon tak sikat melayu Dim, aku ben. Loh, omongane ngono kuwi lho Ron, mari aku mau karo Dimas yo omongane ngawur. Pembunuhan karakter. Pembunuhan karakter terus dek niki. Pembunuhan karakter model lagi. Nah, Pratiwi, makasih. Ngawur, terus ngomong suara di mas. Alasan. Soalnya anu aja ngawur di mas sih. Jangan ngawur asli. Pembunuhan karakter terus ya modelnya. Duh. Aduh duh. Eta lah. Duh. Ayolah, Din. Gak ditompo bajing. Eta. Din.